Langsung bulat ngono lho sama lek jadi gak usah dijejeki. Nek ngene status. Langsung piye-piye? Dunia bawa arek lan ngatir ana luwene. Lek video lek langsung. Gak iso. Ngene lho Bu, lek lagi. Bu sama Amit. Ngapunten, iki kan WA. Ya. Terus iki ditekankan tambah. Oh lho sorry Bu. Iki nggih. Iki kan wonten tambang. Terus niki mriki. Nah, terus iki digeser Bu. Geser. Terus iki wis selek iki wis ketok kabeh ngene iki kok muter dhewe langsung cret langsung mlebu langsung wis Bu. Oh, jangan warana. Warana. Iki kula wau pun elek pun iki langsung. Niki Bu, wau. Langsung